Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pas dina satu malam minggu pas rebune nyong karo kadang kabeh dulure arep melaksanakan ronde malam. Oke, bu jaga keamanan lingkungan. Bukan sing arep bere-bere berono jadi mengurangi niate gue. Ya, yo pada Oke, siap. udah keliling gitu. Narik. Hari didikit, Biasa rutenya lewat ngene. belum didikit. Mari ngulon. Ana sing jaga nang pos ya. Ya wis lah. Kiye posisi jam 1 sedulur, tengah 1. Iya nek. Kanan-kanan kae. Tengah 1. Kowe ngoleti apa, Rip? Yo. Ki tumben rambutnya kowe tes keramas apa, Rip? Aman Pak Kajis? Alhamdulillah aman ya. Sini kafe wis pintune. Oke. Lewat kene ya kena nek Pak RT. Ini anak sana ya. Jadi petukan karo surip. Oke, suasananya Ya kalian sering bakal tekan mana? Ada update. Alhamdulillah. Ada di mana ini? Ana. Ada langsung dari mana? Mundur nek situ kok karo mlebu. ya jadwal malam minggu sing ora hadir siapa ya? Mas Sugeng ya, Mas Sugeng karo siapa? Purwono. Toro ya kayak Toro urung pernah. Kowe Rip jot Rip. Wis double berarti bengi. Oke ngene Bang Hindun. Wow ya. Pak RT lagi ngene Pak RT junior. Loh, ke sindi wonge ilang. Mari di sini. Oh, wis kutul ngene iki. Gawa seser tuh Rip. Kae iwake akeh nang kae bruk. Bengi nyongon sori. Sopo-sopo kok. Kae lunjaran pada oke, ana Tunjaran. Kembali lagi lah ya. welcome back. Kinyong nyotinge kang ngarep lah. Jadi keton raine. Jalur desa wis aspal wis kepenak. Iya ke. Terang mantap. Untung mati lampune wis liwat. Alhamdulillah. Angger esi peteng kayaknya ya pada mangkat ya. Turu bae turu. Ngene Bang Dimas. Mas Ijul pre kabare Mas? Alhamdulillah apik Mas. Suara keton ya? Iya suwe ora keton nge. Nek windu jane. Ki sapa ki sing nyusul ki? Napa ki? Mang ayam melayu-melayu.
Kepriwe mang ya? Ana apa? Buruk berkicot. Oh, arep melu. Oke, petengan ngene. Kang Sito. Apa nu meterane kuwe? Gue waktu gue. Mulai iya. Gue lelean apa ya? Oke. Akeh Tuh gede. ya lelean cuy. Cilik-cilik. Gue. Orang racing iki kok. Ndi udah loh. Murah. Atlet mang aja. Melayu-melayu miki kok. Jerkona apa? Apa diusir nang kaki giran ya? Ya wilayah RW 6. Rep, ora kuncung Rep. Senyum-senyum tok kok surip kok. Iya kok. Lagi kepriwe? Emang koni. Ke terus diteguri ke Komandan Padang. Sing nonton puyeng ora ge muter-muter golek nyoting. Wingi jengking kok pas malam jemuah kok. Rep burine nyong kowe Rep. Mbok nyong kejeblos Rep. Ana tukang parkir iki lho. Kanan dikit. Aduh. Patut ya. Emang koni kok. Jere nek nyotinge Kang Buri kowe sing nonton pada Komen. deleng Bosan ya. delengi gigir tok. Ki terima golek nyoting mundur sedulur. Padangan kok dari sini nyoting ora mambung. Ya nek bangkiran. Kalian ya. Kayak karo mbok ana sing menangi lampu ki mati ya, saklare ki ya. Isi wis nyala. Oke. Iya, ge. Aman. Kirine kowe apa kirine nyong Rep? Oh, kirine nyong ya. Yuk ambil ke rumah. Bapak Warso. Aduh, ngempos disit. Keburu kene. Yo kene dina malam Kemis. Malam apa sih ya? Amir. Oh iya malam semua. Ramingan 3.500. Oke. Kepak kaji silang Kengene kudune diwehi lampu maning li ya. Iya kudune ya. Peteng Kengene dongone siji ya. Sugi lampu. Apa ngene Bang Sodik lampune. Subsidi ki listrike mbok.
Harga 500. Hati-hati mau ke bincang. 500. Ki gang ki tembusnya mari ngendi ki? Boleh RT nek. Oh, nertene ya. Ki tim rondane akeh batire ki. Kayane lebih cepet 10 menit wis betul ngene. Oke. 500. Semangat Pak. Mangaya melu tampil. Ser. Lah, ki lampu kene rusak maning nggih. Rusak urung nyala. Urung nyala. Wis mari berarti. Mari. Anu kayane fittingnya kendok kompretek ngene. Yo, ya diceluk kae. Nih Bang Wasim, ya Bang Wasim selalu nyimak ke videone lho. Iya. Kan ora nang omah sih. Oke, Bang Wasim, wis tak rondani ke. Aman pokoknya. Lawange wis rapet. Tuh, mandan mumet takut ini ya. Muter-muter orang mumet. Kawit mau kok. Sirahe mandan. Mumet ke Bang Tamsis. Wedange dijok. Oke, udang-udangnya wis pindah ke Serenana. Perbatasan RT. Yang ini perbatasan. Wilayah. Nih, putul painting. Kok trimo ngau daster bae sih rep. Desau tingkang mburi ndaran ibu-ibu. Bang Ijo loyo ke. Syuting pada apa ya, Mas? Setting. Kene anu bulanan bayare. Bang vaksin. Nih, Bang Mulut. Ki ngene Pak Ajis kowe ana isine ora?
Mau kelalen. Ke bisa jadi cilik dan nggih Pak Haji sih kepriwe? Jadi kayak kubota omber. Berarti ke Haluan. Pak Haji ki luar biasa ya. Biasa di luar. Bubar. Alhamdulillah kayak pada aman. Oh iya pintu Pak. Kotan wis setor Pak. Setor bulanan Pak. Iya. Gari ditutupna pintune bae. Degrendel sisan kang ngarep ya kena. Nggak sing duwer teng metu. Kes apa kae mburi? Udu balane dewek ya. Tuh. Ki direndung apa? Ayam barokah. Tungene apa lurus? Anak gue. Ya wis. Gutul ora Bang Surip? Oke, dhuwure. Nek kaki mono. Ro Bang Sipur. Roda Bang. Narip jotrip nyong jagung nenek. Aduh. Oke. Oh guys, enggal rampung ge. Loh, oke pada lagi. Dek, wedange, Dek. Oke. Siap. Rong 20 menit. Iya guys, padang bulan terang. Kepriwe Rip? Oh iya mang ya hilang. Kayaknya Bali maring pos dean. Apa nu pos langka wong tidak ke Bali?
Ya maring garasine Pak RT berarti. Kamare nang ana sih. Ya, ini tekan pos ini. Oh, oke. Alhamdulillah ya Pak Kajis. Ya, Rampungnya guli nariki jempitan. itu bisa apa ora? Ya dihitung disit bae. Oh gari acarane nutup. Ya sing pada terus narik. Oleh 4 Jerkuri kalunga. Yo ora ngono ana pikir napa dungo ya. Ora keton kang gili mang. Aku lang tanggal 23 mbayar mami. Iya Nerika Mas aktif wis entong. Wis mbayar maning. Oh wis bayar maning. Wis bayar man. 5.000. 5. 6,5. 6,5. Juli nggak tanggal 23 yang bayar mas. 5.000 ya. Aduh. So, 15.000. 50.000. Ya, 5.000. 15 ya. 6,5 berarti 20. 6,5. Wis selikur 300. Yo mesti sing ana tulisan ngene. Selikur 300. Dia anggo lepu khas ya. Ngisi buku hadir. Melakukan ya. Ya monggo mbok arep ditutup acarane. Ya Pak Kajis. alhamdulillah niki dulur pada keliling, alhamdulillah lingkungan aman, terus karo jendela pada terkunci rapat pintu, terus pada istirahat ya alhamdulillah aman. Tekan pos ronda maning Oke. ya mudah-mudahan merupakan amal ibadah amin ya. Amin. Terima kasih. Yuk. Begitu dulu sementara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Rip, dadah Rip. Oke.